Kecekel kok bangga. Yeah. Aku wis disikep, Tru. Ngati-ati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang ki tak sambi omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan ki iso suwe. Kadang lo tak nggo mikir liyane. Bal-balan mau ngopo? Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo tadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Nyuwun pamunten. Kanjeng Prabu ing Mandura ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Semadung Dawuh. Rama Kyai kula Semadung Dawuh. Nyuwun pamunten po ingkang putra Penantarja Semadung Dawuh. Rama Kyai Jodipati Semadung Dawuh. Oh. Wonten menapa sinuwun panjenengan ngawe sanggane para putra. Mboten kantun ingkang abdi kepatihan pun Pragoto kula Jumadung Dawuh. Oh hehe. Kepareng wambah barana ingkang sejati ingkang abdi pun Pati Pragoto kula nun. Ana apa Pakde, Bapak Rama Kyai neng apa? Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalan, Antasena ana dawuh apa Pakde? Pragoto wonten dawuh lho. Pragoto wonten dawuh. Kuwi janjane iso mun iso njung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki eneng ngendi? Wonten alun-alun, wis ngerti? Neng alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe karo aku saka ngendi? Iye, saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe kuwi tanggap yen kowe ning negara liya, kowe kudu njunjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Ngamarta kuwi daya. Nggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak apine dhewe. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Disudol ing guyu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi iki wong mati. Ciri wanci isane ilang nek pun tekan ning pati. Ning saora-orane dilongi nggih. Mengke kula timbangi. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa Pakde? Iki mau ana ing negara Ngamarta. Wakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo. Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tumuli Yai Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa, entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa waluya nirmala temah jati, yen to tinumbalan pustaka Jamus Klima Sada. Wis kakon matur ngesane Kyai Prabu Darmawaji lan peranganing Pandhawa padha jangkep nyarujuki yen to pustaka Jamus Klima Sada diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayoni jujur lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumi Ratawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atamu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atamu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumi Ratawu. Ya kuwi Sedewa.
waktu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun Paduka Prabu ndhawuhaken sanggane para putra kinen Gupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa? Dudu perkara kuwi. Saklunganing pamanmu Sedewa pustaka Jamus Limasada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndrawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandang loro. Mongko wis madal saliring usada. Tumuli nalika semana Petruk matur, Semar bisa maluya ning Rempala Temajati dadi mamulya. Yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Petruk kaget, lha kok dadi Pandhawa mengkari papat. Ora ana sawaning Raden Sedewa. Yai Prabu Darmaji prasaja yen to adikku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Walah dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta. Ngoman-oman karo wong atuamu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhake kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu mandro wis sarembuk karo si Werkudara supaya anak-anak nyandhet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel, nganti ngenteni timbuling Sedewa lan baline pustaka Jamus Limasada. Gatot, wonten timbalan Rama Kyai. Antarja, wonten timbalan Rama Kyai. Antasena, dawuh apa, Pak? Bagong karo Petruk dioyak. Wah, yen pancen ponokawan loro kuwi dikon sawetara mapan ning negara Ngamarta ora gelem. Aja nganti wadul karo bapakne. Mundhak Pandhawa mengko disengguh ora tresna karo Semar Badranaya. Petruk candheten. Nanging aku dawuh karo kowe yen pancen Petruk karo Bagong ora gelem dijak kumpul utawa sawetara mapan ning negara Ngamarta. Ndak paringi purba wasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel? Ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki ana sing ngopo iki? Instruksi. Kusi kek sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Ana sinoh garmatur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mengkari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem arep apa? Aku takon. Adile wong takon ki diwangsuli. Aja dunek ki wong mendem. Aku takon karo bapak sebabe paman Sedewa tok tundung lunga. Pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Limasada diboyong ning Ndrawati. Paman ora matuk ora sarujuk, terus bapak nesu. Yo. Dasare paman ora sarujuk ora matuk, ora iki antosen arep apa? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe iki arep apa? Lho, aku nelesih perkara iki ora ming nyarujuki dawuh wong tuwa, ning kabeh dawuh wong tuwa iki tak timbang, tak saring. Ngono, ora tumujumeh. Wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning diting-ting sik, dawuh wong tuwa kuwi apik apa ben ora? Lho, nyatane apik, nyatane apik iki nak tumrap sampeyan. Aku tak nresih karo bapak, sampeyan meneng sik. Kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Hehe, dengkulmu mlocot. Oh, krungu. Krungu wae mburiku sound system. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani. Pamanmu ngundeli pustaka Jamus Limasada. Pustaka diparingke Siwa Ndrawati. Yo. Kowe ngerti. Awakmu Ndrawati iki gedhe labuh-labete tumrap negara Ngamarta yen nganti mung ngilih pustaka Jamus Limasada. Kok ora diparingi ngambil karo mbarep kakangku Pandhawa Isin, Pandhawa Wirang. Pusaka arenggo ngopo? Dinggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk mergo ditutup tumbal kuwi ming dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen pusaka kuwi dudu ming kagungane Pandhawa ning kuwi duwe ing kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen goncakan pustaka Jamus Limasada, kawulane bakal remuk bubuk dadi rempun. Mula Sedewa nggondheli nggone bakal
barep kakangku maringi pustaka jamu Slima Sada. Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwarani karo Wadi, adimu tok tundung lunga. Wah, yo. Ning perkara Sedewa ora sah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kene kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumi Rotawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu. Arpo ragil ning bapak kudu ngakoni, bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Mergo mak cilik Sedewa kuwi tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa kuwi wong bodho, bapak nganggep kuwi mak cilik Sedewa kuwi wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakaremu yen kuwi nduwe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mingkari papat mergo sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Larak tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, caidan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampeyan ora mikir Majelis Sedewa. Wah, bali karmu ora karmu. Nek sampeyan duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit, Pakde. Si bawaku dur aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki Majelis Sedewa. Aku sing goleki ora pati-pati bali. Aku ning Negara Ngamarta nek urung ketemu karo Mak Cilik. Loh. Wah. Lha kok dadi koyo ngene kanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angga loro nek tak kongkon susuke dipek. Iku merkara susuk dipeke kok. Wah, loro ati boyo nembung. Pak, iki tak pek. Pak, iki tak pek ngono kok mung wonten disak. Edan mulo terus yasa apa-apa. Wah, la iki terus piye? Ora usah nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkato golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu. Jaen supaya ning Negara Ngamarta luwe dhisik aja susu bali. Nanging yen to bergugung utawa wadon sak karemu ning aja mbok piloro. Nun niki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nun niki ngestaken dawuh nyuwun pamit Rama Kyai. Putra lamun kawekasan ya kok wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta oh wisanggeni maya Wisnu Pratinta
Oh, yo jagat mang sungkur wayang loro jagat. Yalah dal. Lah kok ora pisan ora pindho. Nggonku tansah kepengin gawe becik marang katentreming para Pandhawa lan wutuing para Pandhawa. Utamane tentreming negara Ngamarta. Mesti Kang Mas Jodipati yang tansah paring duka kelawan aku. Dianggep Kang Mas Jodipati kuwi wong sing bener dhewe ana ing Pandhawa lan ana ing negara Ngamarta. Neng upama aku wani dosa apa ing bakal tak sandang jerepen panjenengane kuwi kadang werda minangka dadi suling wong tuwa aku. Nah yen to aku meneng wae mesti kaya ngene lalakon iki kudu tak sandang ya to. Yen to pancen dina samengko wis pantuk pepuntoning para Pandhawa, wis mentala kelangan kelawan Sedewa. Niatku ora bakal bali marang negara ing Amarta. Yen to urung iso mbuka marang wiworo pepeteng yen tumanduk marang Pura Jenggarawati, ora lega rasane ngatiku. Yen ora iso ngaturake bukti yen to bener omongane Sedewa, ya tak lunga saka negara Amarta. Balik mandeg sih. Seno. Oh. Ayo, tak goleki lek. Loh. Goleki aku ngopo? Sampeyan arep ndi? Aku arep lunga. Lunga mergane ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta nyatane ora dienggo? Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih kelesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rego tuh merapi ngawakku lho. Ya. Ki mau nek sampean ngerti mesti sampean marem. Lho, maremku apa? Bapak tak unek-unekke. Tak unek-unekke perkara nundung sampean. Kosek to. Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu, nek kowe ngewangi karo aku nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga, ora masalah. Ora masalah piye? Ora ana perkarane aku tundung loro, Bapak. Aku melu lek Sedewa. Melu aku. Heeh. Aku ki ora duwe kasatriyan. Aku saiki dadi wong lono tegese aku ora duwe papan. Ora apa-apa, mengko kontrak wong loro. Utawa kot. Apa? Kot. Kos kok kot. Heeh. Kos. Ya. Antasena? Nggih. Lelakon iki lelakonku. Kowe aja melu-melu. Najan aku ngerti kowe iki tresno karo aku. Iki tak sandange. Terus kowe ora usah melu aku. Ora melu Pak Lek, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawinen Padang. Gawinen Padang. Ngendikane Pak Lek sedikersake. Pono kawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku? Mergo Bapa Werkudara karo Pakdi Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi kingko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar, Semar loro. Ora kok lek kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumahmu aku rawas kita kaya pamu gedhe Ndarawati apa piye? Aku ki yo sok nolak udan barang. Weh lah edan. Wah yo madeg pam panarul mak apa? Ora sembrono. Yo. Ewang ngono. Yo. Yen perlu wong tuane gawe nen isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener kok nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresno karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Siwon Ndarawati. Sampeyan barang ditundung lunga karo ponokowan barang mentala. Ha to? Iya, engko tak gawene isin. Gawene isin? Yo, ora usah kuwatir. Aku sing arep gawe isin, Bapak. Wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh iya. Lah Pak Lek, aku tak lunga. Kundur ora? Bali ya aja kuwatir to. Aku bali ning mbuh kapan? Ora suwe-suwe. Ora. Sang urung wis rasa ngapusi lho tak sili ora apa-apa. Oh anggapmu sugih kowe apa piye? Hm? Ah
aku kuwi satriya Bumira tau mung kalah sugih karo wong ngrandu Gumbala. Ora perkara kuwi, tindakmu ra kesusu mbok menawa ora iso nyaut sangu. Iki aku ana dit 400 gawanen sik. Engko balekno 950. Pengedan. Kuwi ora mung lintas darat ning kowe iki ula. Wis ben ra apa-apa. Wis ora apa-apa nek Pakdhe ora sangu, Pakdhe ning tak suwun kundur. Aku mesti bali. Yo, tenan yo, Lik. Iya. Wase aku ingin bakal mbabar lelakon iki Antasena. Yo, tak pasrahke Pakdhe Dewa. Wis, kono susulan Petruk karo Bagong aku tak lunga saka negara Ngamarta, Antasena. Yo, ati-ati, Lik. Ya wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora. Karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Hooh. Mengko Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundhung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka James Lima Sada diboyong sinuwun Darawati. Heeh. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Mulane kuwi. Ngene wae truk kowe sang ora. Sangu. Dikumpulke ayo tuku petri. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak. Ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen dadi cita-citae, Truk. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madeg pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa iki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ya ora ngleleng. Nek loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngopo-ngopo wis sediap siap. Tak kon joget pe manut kok. Bola apa-apa karo duit ya, Truk. Ah iya. Wong waras pe karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Truk. Ah iya ben. Wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali neng Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midanget atur awake dhewe, Pandhawa ora komplit, pustaka James Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi nak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, "Pak, Pandhawa ora komplit, pustaka James Lima Sada ilang terus." Mantane terus pendono. Terus anu wong gon komputer mak. Kuwi opo? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit. Ini nak mati terus disetrum dadane jeduk nyawane arep metu mlebu meneh urip sedih lho mati meneh wah ngeri ya Truk mlo wong iki tumindak sing apik bapak iki tumindake apik kok lara ayo monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan terus mesti kepenak mesem le sedo nek wong tumindake apik. Aku bapak iki tumindake apa ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iki urung wancine tekan ning pati. Wah, oh. Heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamarta aku ora seneng nek gerger karo putra-putra Pandhawa utawa sinuwun mandrus Ndara Werkudara terutama. Matur ngesane bapak mbuh kanane bapak engko mari apa mati wis pasrah sing gawe urip ya mangkat bae Truk. Putus kalah dhisik karo Linmas.
Malah disik Rolin Mas Telaga Adi. Ayo. Wah ciloko iki Gong. Wah wis. Ndarantasena. Heeh. Nun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Dra. Kowe nang Amarta gawe kisru nyo tanpa nono dies pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar ora sato tetah to ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak tau kowe sing nemtokke lakon apa piye urung karuan kok ya kowe Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho ben sampun ten Den sampean rawuh mriki dinuta Sirun Mandura ora dinuto Kang Rama ora mudar ora ning diutus Prabu Punta Dewa kon hukum gantung karo kowe Pedro kono minggatno kono minggatno senengane ngedeg-deg iki ora wedi rewe ayo wedi diutuku mati ora wedi mula takon sing apik lah terus kersane diutus sinten ora ono sing kongkon mudar kowe. Aku ora ono sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Pedro. Mergo aku ki Nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampan ono Pedro Gong. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nemburi wae tratapan kok apa meneh kowe? Tru Nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Undur karo kanca Ndarjo. Hooh. Dokon nyekel kowe. Mudhar kowe. Karo Bagong. Mudhar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis, jan ciloko iki wis. Aku padahal wis kapok, wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki rasa dadak. Glu, tangane wis mlebu sak, njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Roko goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaja, Kakang Torjo. Aku iki wong dhe jati diri arep ora duwe tata krama, ora diunggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top, ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya kaya ngene iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyai ini orang tahu macem-macem apa anane arpa raiso boso, raiso toto kromo ning jalan pikirannya beda karo anak-anak warku doro liyane gitu? Iya terus? Selanjutnya? Kowe arep dikon ning negara Ngamarta nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lelakon Ngamarta nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaja, Kakang Torjo. Waduh piye Gong? Ah ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Garwaja Ndara Antarja. Ah terus sampean mrene ngopo? Mbe ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh. Mbe sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok ngelek-elek. Aku gampang malih wonge. Aman aku. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro ngene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Loh, aku tenanan. Men do bingung, men do kapok. Aku pengen ngapoke wong tua-tua sing tumindake rapi kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke anu Bagong tak dadekke Werkudara.
diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Kale naskah. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa. Baladewa Bagong le ngomong ya kaya apa jadi pati. Oke, oke. Gleleng iki lho, gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku kuwi malah justru mikir. Nek Ndara Antasena ngendika kaya ngono Petra tak dadekke Baladewa Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga. Terus sing asli teko. Sopo iki? Madani aku. Dis. Wah, ana Werkudara sijine idak cangkemmu crot. Wah, ya. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Canggleleng ya wadahe. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae ya, nggih. Iya, Tri ya. Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye le sedakep. Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku-sluku Batak. Batok. Are kaya ngene. Wis. Ape-ape Mas. Wis. Wis yo tak tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Heeh. Eh, nggih. Wis rasa omong jeneng wis semedi kok omong. Wis yo ning. Wis. Tak suwun ning saning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjagaku, Truk. Tete prani mangan anak hanung pari coto. Balume mbak lamun mambeng leru mbak ing samudra hangrok. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sak sediyane ana. Ical wujuding kula Petra kantong bolong sumawri kula Bagong wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Ora gayeng. Gayeng pripun? Lho iki yo omonganmu kok isih Petruk. Lho, napa kowe wis malih to? Ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kok kaya ban gembos? Werkudara iki nek arep omong mesti. Wah. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gedhe ke sithik. Ngono njeblok. Ora. Kok ora ajek. Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah. Onto sendok. Wah, tutuk mutar. Anak kula anak onto sendok. Ya.
Aku ngatur ki bekti ngatur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan nun. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pak Di, jagat iku padha jagat Pangestunggoro. Nggih, ya Antasena nggih. Wah, Pak Di mandur aku ngatur ki bekti ngatur. Yo, tak tau maksudnya Pak Demu tampan ngono. Lah gegem dadi aku jimat. Adikku Di, adikku. Waraku Udara. Lek ngerem ki wis. Kula bali kok das ora. Bolo Dewi. Nggih. Bolo Dewi. Kurang juga enggak konangan. Yeah. Bulu jiwi kekeng guru. Iya ayo bodoh Raharjo. Bitu. Loh. Aku karo Raharjo bitu. Aku berkuduru Raharjo bakul bakso. Kowe ora kena Sembrono lho, nek Sembrono konangan. Iku nek anak-anak tekan kene, kakang gojo angkut tekan kene. Lidho ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Yo. Aja lali. Aku gampang lali e. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, toh. Kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Jenananggan. Loh, warku dorong apa? Midak sikilku. Iki sok badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjo tekan kene kandhanana utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono nek do bingung senenana. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni kowe iki edan kowe. Petro Bagong kuwi abdimu. Aku arep tak cekel ki sing ngakon sapa? Ngono nek kono muni. Kowe ora ngawung iki wakmu. Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ah ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing hati-hati. Oh. Konjur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Badri Jagat Pangestunggoro. Uwarkudara. Uwarkudara. Apa? Uwarkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgandani. Dasar. Dasar apa? Dasar para nyata. Darane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya anakmu Gatot Kanca. Tutupono. Tutuko kok tutupono? Tutuko. Duh ngaturaken bekti kula kunjawa, Gatut Kaca tak tampa. Pangestune wakmu mandura tampanono. Kula wendika jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus. Gatut Kaca. Tak tampa. Pangestune bapak. Tampan ono. Sing ajek. Iya. Negarane gagal. Kene menapa Paduka Panjenengan Prabu mapan wonten ing mriki? Lho, la kok malah kowe takon karo wamu mandul iki piye? Kula wau paring dawuh kula supados. Nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kusik, kowe aja ngawu gawar ngawur. Hm? Sing angkon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki sapa? I Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku bisa iki kok ketemu. Lha kok dadi kowe iki apa jeneng kowe? Lha kok dadi aku akon karo
kowe kok nyandet Petruk karo Bagong ki nalane piye coba to? Ih, kula wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat puluh edan, mengkari papat. Iki monggo wonge 5. Iki. Lah kok menjadi papat? Ing paman Sedewa Kesah Adrih menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun jawis wados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian, Edian, iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora trimakne lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gadot. Gadot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponakawanku. Kuwi katresnanku. Werku durung iso kaya ngene iki mergo pamudange Petruk karo Bagong aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ngajek suarane angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nanyu orang gede ki, gue orang mampu karo kepentut-pentut lah aku. Aku wah, nontonnya dus. Mulane kok aku kok, itu mampu apa tuh kok? Muleng wae. Ojo gede cilik, hah? Ojo gede cilik. Aku yang alami ya. Gede cilik ki wis alami. Aku nanyu orang ya sok gede sok cilik. Podo karo menang gede sok cilik. Ora edan, niku ndoro Antarja tekan kene meneh. Kowe apa itu dadi Baladewa? Ah iya nak aku wangun. Ki sandal ora kan kene wae. Wah aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Eh semen truk. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati, ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Wah, truk. Grup yo andrep. Kayak ini nandani nek ono patroli lho. Jadi kayak ini tes larang-larang, bayar larang-larang, kondulanan. Ayo, ayo. Menek dorong terus jatuhkan ini hati-hati lho, Gong. Sembah Maha Bekti wo manduro yo ontor cota tombo pengais tuku tanpa nono lo bendi go jimat maripin dari orang kasan dosan Rama Kyai lo ngantarakan bekti Rama Kyai yo ontor cota tombo pengais tu ne bapakmu tanpa nono lo bendi go jimat maripin dari orang kasan dosan kini menopo batu lenggah wonten mriki kosek warna di matosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun tuwugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu ing Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ketemu nang kene ora weruh glibete Petruk karo Bagong. Torto jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakku ya ora kongkonan. Ya to? Ngono to? Iya. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos.
Iya, sadar. Ora sembrono. Iya, yo. Apa kowe yo padha karo karepe Garkaca? Nih, mengkaten. Dian. Iki mesti ana wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yodipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa, Antarjo. Weh, lah-lah kok kaya ngene ra lakon. Wes lunga kok? Wes. Wes lunga kok isih wah. Aku iki lek omong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gedhe. Moang gedhe kedhep ya iso. Wah. Wes aneh kok wis dinteni kene iki awak dhewe lek arep badar sok kapan. Wes ora pokoke ora ngerti. Gus, Ndara Antasena. Piye apik saka njeron. Bumi aku ndelok liwat leng jangkrik. Saweruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae bola dewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, ah kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek bola dewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo bola dewa. Gretel nenggala. Piye? Kena nganti tekan kene, Werkudara. Wah, iki menungsane sing modho rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Poncanaka. Poncanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon kacamata kok sampun nyono. Ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semingkir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki petuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorira. Nggih. Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedhang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk, ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sing disuduk pas nggo dodone bapak penyu terus diratake. Wah. Membahagiakan. Wes. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye Werkudara kok le mlaku tak-tik. Kaya Bagong ora. Kok kae do dinteni kene sik. Yo, nggih, nggih, nggih. Mundur apa? Kula menika malah bingung wa. Bingung piye? Menapa Kanjeng Wa Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Wa Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Wa Prabu Mandura. Wa Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng petruk kalian Bagong. Kosek-kosek. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku mung pengen weruh yen to kowe iso mripih karo petruk karo Bagong. Lah malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kose Werkudara iki piye ta iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur nggih mawon. Bloko suta nggih mawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai lenggah wonten ing mriku maring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Bik. Lho. Lah apa ana manungsa sing padha rupa karo Baladewa? Sancai pula. Blas, lanat kuku karepe dhewe. Werkudara, aja menemae.
Cari wong daplok menungso ora tatanan wani modho rupa Arnata Mantura Prabu Ulodewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Iya jagat Pangestu Ngara, kadhangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Kok jlamprong? Aduh. Ulodewa. Kakangku apa? Iki kono. Iki kono pulau Dewa nomor kudoro. Wah, setan. Tidak dasmu. Pulau Dewa, kakangku. Iya. Aku tak golek rokok sih. Wis ora, ning kene wae, ning kene wae. Kecut cangkemku. Setan warpe dhewe werkudoro. Apa? Lagi kon menungso. Buku arepe dhewe wae, aja ngawuh kawar-ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing memba rupa, kowe sing memba rupa. Wah, ngaku kowe sapa? Aku Bagong anu apa? Wah. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku arepe gredhe. Kecekel kok bangga. Yeah. Aku wis disikep, Dra. Ngati-ati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang kita sambil omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan iki iso suwe. Kadang lu tak nggo mikir liyane. Bal-balan apa ngopo? Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Aranku sopo? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Pole dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Antasena. Kowe nanti le, aja mirang-mirangke bapakmu. Ngopo? Pecah ndasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani aranku. Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka jam 5 sedo mbok weneki Siwandarawati. Ya nek Siwandarawati iki Siwandarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong pustaka jam 5 sedo. Sapa sing kelangan?
kelangan pusaka, kelangan makjilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero. Yang dilelengi ra sama-sama dadi werku doro pisan sapa-sapa ditendang. Ndoseno. Apa, Pak? Duwe Bagong. Ha iya. Begini kowe cemburu. Aku dutang Bagong muni apa, Pak, kok kowe serik atimu? Aku werku doro sing tenan. Wis ngerti. Mula josok gawe lara atine wong liya. Majrih tok tunduk ya lara atine wajake ora. Ono seno. Dalem, Pak. Piye kabare ibumu, Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen wasu. Kowe senengane ora beda to, Gong ora. Kangen ya. Ya engko tak temok karo ibu. Nan, ora kowe. Tenan ora mumpeng bae. Oh iki, Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Bareke aku wegah nang kene tengok karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. Yo kene, Bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Ora rasa tekan esuk are ngono kuwi malah entek-entek ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nengke tenan. Wis, saiki Bapak piye? Wah, yo. Yo piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula waktu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung nganggo arah sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae Baladewa wakmu mandura gelut. Pakde. Sabar, Pak Di, sabar. Wah, buku karepe dhewe manus paling jajanan. Sungertane kawono. Straya oli binantang September, Oktober, November, Januari, Februari. Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Bolo Tiwon suka hitung-hitung tanggalan. Antasena apa? Sabar, Pak Di, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, ra tenan to, menungso ra tenan. Kowe bayi gawe wirange wong tuwa. Kusik to, ora senesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkira ana kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja, aja. Agine ra wani ora. Nah, kan jadi ngaya. Tapuk sisan. Tapuk kaya lemut. Minggir, minggir. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Ora iki sapa iki? Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari Februari Maret April Mei. Yo ganti yo terus. Waduh. Gua tak ngenten mawon. Ora ingun kowe kudu ganti. Weh lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo wakmu Erowati. Wah, edan. Alah. Wis suwe. Nek ora tak pisah ngene iki cilaka. Iki yo nesunan ora. Arep marani karo wakmu Erowati ora. Kowe terus nesunan ora.
Yo ganti. Wah, jan. Mengko kula dadi napa meneh? Dadi Lur Abimanyu rasah. Abimanyu ra melu apa-apa kok. Edian yo men. Wah, Antasena piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Loh, sik dadi Werkudara masa? Bagong. Lah, setan tenan kowe iki nyamrake wong tuwa. Ming Bagong kok dadi Werkudara. Hanya tane yo iso do rukun karo kowe. Do mlaku bareng nyatane bapak yo ora nesu. Bapak wis rumangsa keluputane. Ngene bapak nalika semana ngikhlasake pustaka jaman semana sedo karo nundung Majelis Sediwa. Terus men do tekan ngene sik. Pak Di lenggah kene. Bagong men tekan kene, bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo. Doro. Wis to gong iki apa? Lah linggo kuwalek, Doro. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi kuwi ngopo kowe? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kowe. Pira? Masa ketapuk tru. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik tru. Yo. Bolo dewa kakang. Yai Werkudara piye? Ku jangan iso meneng ra kuwi. Wis malih dawang sing bolo dewa kakang, bolo dewa kakang, kakangmu kok piye? Boten. Ah, ya kadang ketuntut ya, Tru. Ayo. Bapak wis nglenggono keluputan. Pakdhe, aku tak matur karo Pakdhe. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Jirik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Jirik iki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa, utawa piyai sing muda dhewe yuswane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Dharma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Jirik Sediwa. Mula ngendikane Mak Jirik Sediwa perkara pustaka jamus lima sedo kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama lho, upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungso sing mimbanata Ndarawati. Lan saiki wis kelakon gawa pustaka jamus lima sedo. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Jirik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara Rama Yodipati. Mergo sing nundung Rama Yodipati. Nek perkara pustaka jamus lima sedo kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndarawati nggone nyuwun ngambil pustaka jamus lima sedo. Iya ora? Waduh lah. Lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan aduh plegak-plegu kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Yai Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Akeh wong sulapan. Tenan lho. Penginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Gunem wong liya nyandang Petro maling gen kula entek-entekan. Apa kok? Heeh. Jam piro teko? Setengah loro. Aku setengah loro ning gonamu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene Tro, wis tak dol. Kowe ditagih semoyo wae kok. Ora tak ngonone tegelon, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge ming lah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngangeling rembug nang kene iki, Pakdhe. Berkat lampah ngrata tanpa antara. Prateng suku ning argeram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saingga praja. Dereng ngantos parep sami mbal wacana.
praptaning nata Ndrawati kadharaken Raden Harya Setyaki kagiyat sangging samya mulat. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta aning asta iki malah yen ngono bejo kemayangan Kresna apa pancen wis katon padhang kan negara Ndrawati pekasan si Adi wis kundur maneh marang Raja Ngamarta. Nun sewu. Kok Prabu kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta kusik kowe aja guyon. Kowe aja guyon. Kowe mau tak tutke tak dereke sowan marang negara Ngamarta jare negara Ndrawati ketaman pegeblok. Mula tumuli aku ndarek kesuaning yayi marang Raja Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus miyang jimat lima soto. Yo, aku seksine. Malah ora mung aku Janaka ya weruh, Puntadewa ya maringake pusaka. Nganti aku tegel nundung karo Sedewa mergo mbelani karo Kresna kakangku. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Lah kok ketiban awu anget aku Setyaki wonten timbalan. Mula neng dalan pun kakang lak tansah nerasanan lawan si Adi. Si Adi kelingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun ngakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane katon negara ingkang endah nang kaya ilang kekuwunge iki ana ngopo Setyaki nggih kula kemutan kok Prabu nggih seksinipun Setyaki kula nembe sowan dinten sak mangke menika Werkudara seksine Setyaki aku lagi wae sowan ing negara Ngamarta malah tak sawang Datulaya wis katon sepi tumulipun kakang ngambah Dirgantara niti priksa kanan kiwa ta ning negara Ngamarta lah kok malah kok Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe sedhipun badhe nyuwun priksa menika wonten lampahan menapa lah talah tenan ora waduh kok ora mrucut ucape Antasena. Kandhane kok. Kapok ora. Pak, wis korban adimu lanang sing tok labuhi ora ana nyatane. Waduh. Tak kira ki nek arep ngono waduh. Ora waduh iki wis kebacut kok waduh. Wah, Sedewa, aku njaluk ngapura. Iyo Dimas, ora dadi ngopo ya iki? Aku to. Suwene meneng wae kok cerewet to. Lah kae njaluk ngapura sapa? Wong Sedewa wae ora ana. Nek ora diwangsuli kok nesu. Gong, Nun, meneng sik. Iki lembuk wigati. Siap. Menika ateges negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala. Wah, ketekan telik. Ingin dusta pustaka jamus nyang jimat lima sodo waduh waduh mongko pun kakang dadi saksi tomo atur Nyai Prabu Ndrawati ngunjuk Nyai Prabu Darma Kusuma pekasan Nyai Prabu Darma Kusuma maringake pustaka jamus nyang jimat lima sodo inggih Werkudara tumuli mentala kelawan adi mulanang rak ngono to iya wis perkara iki ora sandadak padha digawe getun jereng sing jeneng lelakon kuwi adile ping dilakoni pacoban kuwi adile mung disandang iya mula sesuk menek kuwi sing prayitna ngati-ati
aja gampang kepilut marang gebyaring Busana, aja gampang kepilut marang akeh raja Brana Picis, aja gampang kepilut marang esem kang manis sarta manuhara. Ing sak nyatane kuwi bakal dadi racun tumraping para Pandhawa. Yo, aku njaluk ngapura Dara. Iye. Janaka Yai Prabu Darmakusuma dikanthi derekno tindak menyang endi? Sowan ning Karang Kadempel, Petro dalem. Bapakmu piye? Lho, sampeyan pirsane bapak loro? Wis. Pun dilek durung. Waduh. Mbeto napa? Ora nggawa apa-apa wis. Wah. Jeruk-jeruk ora masalah. Sing kecut wis. Nggo linu-linu untu ya, Tru. Heeh. Mangane linu uripe. Ha iya. Tolong linu untune. Ha iya. Sowan ana ing Karang Kadempel, Dara. Yo. Mengko manut karo ngendikane Kyai Semar. Yo. Kabeh diganti ning negara utawa ning Karang Kadempel. Elinga. Pandhawa tanpa Semar tak kira bakal nungsang puyang lakune nggudel bingung numbuk bentus ora weruh kiblat. Yen tanpa nata Ndarawati wae tak kira Pandhawa isih isa nata marang uripe. Nanging yen tanpa Semar, mergo Semar iki pusaka sing bisa kandha jimat kang bisa ngucap sapa ing cekaten kelawan Semar ingkang lali dadi eling ingkang luput tumuli dadi bener ingkang bengkong tumuli dadi jejeg. Yo. Kok ora Bu? Nggih. Monggo dateng Karang Kadempel. Yo. Petro, nun. Sowan bapakmu. Alhamdulillah, Gong. Sinuwun Ndarawati barang arep ning Karang Kadempel. Wah, wis Semar iki mengethok-ethok jan. Ora, ngawur Semar. Apa mung golek sumbangan ya ora. Iki anak apa to ya? Anak kodhok. Ngayal kan. Monggo sinuwun. Kakang Prabu. Yo, ayo. Ora Kudara. Yo, tak dereke. Antasena melu yo, Nggir. Yo, Pakde ngestake dawuh. Setyaki ayo. Monggo kula diraken Kakang Prabu.